Rehan, dengerin Bunda ya. Kamu Bunda titipin ke Uti, tapi nggak boleh HP-an. Nanti kalau ketahuan Bunda HP-an, kamu tak marahin loh ya, oke? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salim dulu sama Uti. Duduk. Bu, iki kan aku ono perlu. Aku titip Rehan sik ya, Bu. Tapi nyun tulung ojo dioleh HP-an. Oh iya, beres. Wis kono ndak lunga. Ya wis. Matur suwun ya, Bu. Ya. Wis maem ta, Le? Nya, mumpung bundamu gak ono ya. Iki lho, delok HP sepuase ya. Lek ngerti bundamu kan diseneni. Wis delok los ambek bauti ku los ya. Loh alah rek, kunciku kok lali. Saya tak paranane dhisik. Lah ya Allah, astagfirullah, Bu. Ternyata rek iki sampean silih HP, Bu. Lho, jare awakmu kate lunga. Lah kok wis tutuk kene? Ya aku kan ono barangku sing kari. Aku iku tujuanku nitip anakku nang sampean iku, Bu. Cek gak HP-an. Lah opo nang kene malah sampean jejeli HP koyo ngene kok. Matane kero suwi-suwi, Bu. Walah win bapak nepok sewin wong arek lho gak bendino ae. Aku ki tak tandang gawe ki lho metiki godhong ki lho. Wis ayo Rehan sini ikut bundae. Sampean iku Bu dititipi momong putune malah dijejeli HP. Wis ayo gak usah di rumahnya Ti pulang aja. Waduh ancene wiwin iku cek ribete. Wong arek mau tak cekli HP ku jawabku cek meneng. Lah apa sih ono sing ringkes saya kok golek sing soro.